nggo bawa komplit 30 ki komplit. Ya nek tuku panganan mah ya nganggo ndok ya. Awe wis aku go gudeg wis nganggo suwiwi kuwi. 30 iki. Heeh, mangga. Pripun? Oh nggih lho bapak apikan tenan iki mbok wong ngene iki lho. Ya alhamdulillah. Alah Pak sampean getun seumur hidup, Pak. Loh, lah apa lho? Kok getun? Aku nyawang kowe iki ming sak teleraman kok bapake kae. Ngenek krungu suaramu ya walah Gusti. Kaya tak ulungi. Wong seneng ki ora mergo suara, mergo rupa ora, tapi saka fans ki lho. Wong elek nek seneng ya tetep ora apa-apa to. Ana wong entuk dhuwit 100 wae kok le. Pengen piye? Ora.
Nggih, matur sembah nuwun ya. Engko nek kabeh-kabeh sing ditembangke karo sing dijaluki ndak ora prayoga. Ya pancen ngono ya, Mak. Iya. Ayo Mbak Elisa, ya diaturake Mbak Elisa. Ya jumeneng, Mbak. Ya. Mbak Elisa jumeneng. Oke banget sing sampeyan katuran supaya nyekar podang kuning. Oh, podang kuning niki wau nggih wonten pamundutan, Pak. Saka Saking anonim mengatasnamakan Sobat Ngebiar. Oh, Sobat Ngebiar. Niki wau sampun transfer wonten mangke wonten arta mangke wonten duet ngaten niku. Wonten duet piye? Nggih, ken duet kula ken duet. Mangke bawane kalih Wiraswara. Terus mangke tembange kalih Mbak Ika. Oh ya. Oke, niki nanti Wiraswara nanti 500 buat Mas Eko Egol. Terus 500 buat Mbak Ika. Terus? Ya wes kuwi. Pasen ora. Lho kok sik, kok aku kok ora ki njur nalare piye? Ya ora reti wong njaluke kaya ngono seko. Lah saiki aku tak takon, kowe bengi iki pentas ning nggone sapa? Ning nggone Paseno. Lah, mergane aku ditangkap kowe melu pentas. Ha. Kok aku ora tok jalukke. Ya engko tak jaluke ya, Pak. Nah, kudu ngono, kudu adil. Apa kowe arep pentas dhewe ning pendopo iki nembang dhewe apa piye? Nek ora ana wayange. Oh iya bener ya. Ya saronone Paseno Nah. Ya engko tak jaluke meneh, Pak. Tenangno pikirmu, Pak. 200. Ya. Oke. Kok malah sithik? 2 juta. Ya. Ngarani ora usah ora apa-apa, ora usah disuwunke. Ya. Wong kuwi rezekimu rezekine Mbak Ika, rezekine Mas Egul. Oh ya. Nggih. Mas Eko Egul. Heeh. Bawane apa? Bawane niki nganu mawon kene Kanjeng Sunan Kalijaga nggih. Aja turu sore kaki. Mangke niku tembange niku ela-elo. Nyune. Oh, jaluke ela-elo. Oh, nanti ya. berdua sama Mbak Ika nih. Oh ya. Ya. Terus sing bawa sapa? Ya aku karone Mas Egol le. Ayo Mas Egol kan jumeneng rono. Oh kan jumeneng mriki Mas Egol. Nah, ya aja siji jumeneng kok siji ndeprok. Iya, ora apik. Siji jumeneng sijine wis kudu jumeneng. Sijine wis jumeneng kok sijine ra jumeneng ayo. Ora dadi. Ya. Mas Eko Egul iki ya dalang no. Oh, saka Magelang, saka Pakis. Oh iya. Iya Mak, iya. Wong kancaku iki dalang kabeh. Kon mayang ya iso kabeh, ya apik kabeh. Iya. Ya mung ora ana sing ngundang. Lah iya. Dadi ya terus nabuh doan. Ya ora apa-apa ya ana siji besok bakal ana. Kowe anggere gelem berusaha mesti ana. Ya. Monggo Mas Eko Egul ya. Neno. Monggo ya. Aja turu sore kaki Klerek-klerek suarane. Kene lho Mas kon duet ki perhatian ki ana eyes to eyes ngono. Nah. Ora wani soalé bojone galak kuwi. Bojone galak. Dadi nek wani iki mongko di streaming, bojone nang omah wis ngedep HP kae. Iya. Wedi yo Mas. Ngerti kowe eyes to eyes, tatapan antara mata dan mata, ngomah ngasah bendo. Lah ning panggung ki profesional ya beda ngomah dhewe panggung dhewe. Nah, ngono. Apa medi-medi? Nyangking bokor kencanane
sandang kalawan yaiku wis entuk 500 tekan omah entuk swara. Iya, ya wis ora apa-apa. Aku somo nek nganggo ngadeg-ngadeg barang ngono kae, Mas. Wis rasa melu wayangan. Wah, cilaka wis. wong melek sabarna Pokoke nek kowe ngadeg ya minggu aku. Ah, ya. Rimo Mas Egol, iki sisan kon tak aku ra dikira tak pek dhewe. Nah, ya ngono kuwi tertib wong kowe aku nek entuk saweran yo tok jaluk langsung kok. Iya, Pak, aku ngerti lho, aku lho belajar saka gurune kok. Lah, kudu ngono kaya sisan. 1 2 3 4 5. Wah, iki. Yes. Cair, Pak. Lumayan. Lah sida nesu bojomu Gul. Ngerti dulungi dhuwit terus bendone disinggahke meneh. Matur suwun kagem sinten Mbak Eli. Sobat ngebiar. Sobat ngebiar. Wis kaya Mbak Ika. Ya. Ya diaturake. Saiki juwete karo Mbak Ika. Nggih. Lalelo lalolelo lelo. Monggo. Tembang kuno. Do isi apal ora kanca-kanca iki? Ya karo dieling-eling. Lah iya. Kanggo mikir sithik-sithik ora ming dinggurke pikirane. Lah iya. Monggo, ya. Ayo buka saka celuk wae. Oh nggih.
Ternyata repa lagu suwe banget ya kanca-kanca isih eling ya nak. Ya. Tur ya ora rusak tabuhane ya isih kompak pancen ya luar biasa. Ya, iki ya ana bingkisan kisah. Sugeng rawuh, selamat datang di Demak, Pak Seno dan semua kru. Semoga pertunjukan malam ini aman, lancar sampai selesai. Nyuwun lagu Podang Kuning Mbak Elisa. Oke. Saking Mas Raihan. Oh iya. Salam Mas Rehan. Boloseno sobat ngebiar. Oh nggih. Ya, iki isine apa ora dong ya sesuk dibuka bareng-bareng. Ya. Niku dipinangkani kapan? Ayo saiki sing nyuwun Podang Kuning akeh banget lho. Nggih, Pak Sendika. Ya Sendika. Podang Kuning ya kabeh akeh sing nyuwun sampean. Ya. Monggo diaturake. Ya. Nadyan wujud temong peksi Neno agawe talining prangta alus manis tur merak ati neno wasawenggon kula goleki si podang kuning Lelo lelo ipo bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo ya mangga esok awan ya esok awan ning omah wis ora kerasan uyuran anggoleki sing tak sayang mumpung ora krasa esok ati wengi eman yen
Apa? Aku dilamar. Dilamar piye? Iki entuk cincin tapi Wah. duit. Oh ya ora apa-apa. Ya Terus dilamar. pas eno. Nggih, karang iki ya isih jomblo ana. Wo. Isih dhewe, urung duwe kagungan garwa. Monggo S2 psikologi lho. Sapa sing kepareng arep mengku garwa, monggo. Ya ora masalah ya mak iya. Pokoke anggere iso ngaturke pepanggil sing disuwun temanten putri. Temanten kakung kudu iso ngaturke apa? Kudu iso nggawa Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mbok nganti modar mulane kuwi. Ah sing dadi yange Alisa iso ora betah-betah kok. Mergane ya kuwi le braok kuwi. Sepon madhen nuwun. Ya, ndiyang rong sasi pedhot, duwe yang rong sasi pedhot. Iya. Wis ora betah ya nek ngeterke wae telat 5 menit. Lah, kiyaine lagi teko. Wong lanang apa? Suwe-suwe ora betah, suwe-suwe ora betah. Ning aku seneng arep panjenengane iki ora tulen Piyai Jawa tulen ya. Ning panjenengane tresna karo budaya Jawa. Ing atase S2 psikologi iki golek gawean gampang ora jamak-jamak. Ning trima urip ning panggung no. Oh iya, ngono ya mak iya. Malah arep ngunggahke titele sesuk arep doktor. Oh iya. Jurusan pati. Jurusan pati ora. Aku radong nek bangsa kuliah wong aku ora kuliah kok. Ya. Yo, Mbak Tatin. Mangga, yo. Sinden berbobot. Ya. Berbobot ngelmune akeh. Ora, ya lemu. Oh. Pundi Pak, mriki napa mriko? Sak karepmu, sak penakmu. Arep ning kene ya kena, arep ning kono ya kena. Arep ning lapangan ngarepan kono ya ora masalah. Ya. Ya, wah. Lon, awas ngandel ora. Maaf. Wong sinden cenanangan ora. Nggone sempit lho, Pak. Lagi mlaku wis mutake aku wae. Ketendang. Mriki Ya, nggih. wis kono ya ora apa-apa wis apik. Ya. Kamerane piye? Ketok ra? Hah? Ra ketok Ngendi ka aku kene? Oh. Kowe kok aleman banget kowe iki. Kene ra ketok ora, kene ketok ora. Jangan nakal ya, tangannya di belakang. Jangan nakal sana. Iya. Nggih. Wong nabok kowe iki meng kaya nabok gaje kok. Iya. Ora rumangsane ora. Iki ana pamundutan. Napa, Pak? Ya, iki eneng sing nyuwun sesideman. Oh, nggih. Ayo. Nggih. Ayo wis kemu nih, ora usah ngemati aku, areng apa ngemati aku barang. Meng mbok merasakan apa no? Merasakan apa? Tangannya tadi. Tangannya tadi ngapa ya? Ada apanya no? Maksudnya amplope to? Oh iya nya, wong ki sing cetha to. Rasane dadak. Iki isih ana ora tak buka-buka tin aku ki pemimpin sing amanah. Iya. Ya. Kula mriku. Ha iya. Apa aku sing rono sing butuh kowe kok. Ya, sesideman 100 isine. Matur nuwun nggih. Aku ora ngelongi. Nek aku sing penontone sideman kowe sing nembang ki paling 30e nyang-nyangan. Untung mesti jenengan to nggih. Ha iya. Wong ya nembang rung karuan apik kok wis 100. Ya ngomong ngene iki saiklase kok. Hah? Saiklase. Saiklase piye? Nek iklase 30.000 ya ora apa-apa. Ha iya kene tak susui 70 kene. Lah iki ndek sapa? Hah? Udu ndek jenengan kok. Ya ndek aku wong sing njaluk tibane nang kene kok. Lah sing nembang sapa? Sing nembang kowe. Lah ya wis aku. Aku trimo 30 kok. Mboten lho sing ngene kan 100. Ha iya. Terus kan dhek kelasnya 100 kok arep dikeke aku 30. Kuwi tibane dhisik. Nang kono. Ah, berarti kan hakku dulu. Nek kowe ora tak kon nembang, ora nembang kowe kuwi dadi tek aku. Sing njaluk ora protes. Terus iki arep disusuki. Ha iya no wong sago 30 kok. Ya mbok ora banget-banget. Arep pengen sugih meneh apa? Meng 70.000 lho. Oh ya sak karepku kok kowe muni 70 kok. Wis pokoke sesuk susuk 70 lho kuwi. Ya. Iya, mesti melayu kowe. Ngerti aku lagi salin mesti brubut mlebu mobil terus gayane ora tak gugah jan. Oh, ndekku karep disaki kono aku meneng wae kok.
Dek sapa? Dekku. Ora wae. Ya wae. Aku ora tau ngesaki nggone marai penyakit. Ya, mangga. Anggi bawa. Nganggo bawa, komplit 30 ki komplit. Ya nek tuku panganan mah ya nganggo ndok ya. Awe wis aku go gudeg wis nganggo suwiwi kuwi. 30 iki. Heeh, mangga. Pripun? Oh nggih lho bapak ya apikan tenan iki mbok wong ngene iki lho. Ya alhamdulillah. Alah Pak sampean getun seumur hidup, Pak. Loh, lah apa lho? Kok getun? Aku nyawang kowe iki ming sak teleraman kok bapake kae. Engko nek krungu suaramu ya walah Gusti. Kaya tak ulungi. Wong seneng ki ora mergo suara, mergo rupa ora, tapi saka fans ki lho. Wong elek nek seneng ya tetep ra apa-apa to. Ana wong entuk dhuwit 100 wae kok le. Pengen piye? Ora wis kono. Peken wis ora. Pun. Wis. Wis. Wiwitane anderek sang peke sapa ta sing melu nyanyi Mbak Ayu rene bareng aku ora nganggo duit ra apa-apa Mas Priya bagus Kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Bendara terus kayung-yung ya bendera terus kayung-yung selendang kuning kang sangking bukir Gusti kok ngapa toh? Aku kok njur nyilih cangkemku Ya ora apa-apa ora iso kan entuk 70 ta berdua urung tak susuki kok ya susah tak susuki lah kowe iki mung gaweane goroh wong wedok anggere cangkeme tipis ngono ki mung ngapa nek tipis ngapa gaweane goroh cangkeme tipis awake lemu punuke tukul nggon geger ayo iya ana ya mbok demek terus kok le kowe senengane wong ming aku ming mbuktekke kowe kok mbuktekke piye lah yen ndumuk ora ha wong mau ming liwat ngarepku terus tak tabuk iki jane apa to tinpok ngono terus demek lagi pisan kuwi lho tanganku panas seprene lah mergo rong wisuh kuwi ler panas iki ha iya mergo kulitmu elek kuwi apa iki sing ngendi mau jal ampun swara kurang permana sekarang kuwi ya Pak Mas geter suara kurang permana ning wasis angungrom marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman nang ning ya terus tresno sesideman
becik. Mangga. Luwih becik patenan timbang pisahan. Liwat kincang monggo liwat kincanging alisun kawasan nena urip ana kutha gedhe
salarapan wae mengko nek ana sing dobel diaturake nggon gara-gara. Ya. Mengko ndak wektune selak ngoyak gentenan Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Padha dene. Iki padha dene sinden berbobot. Ya. Ayo gek ndang linggo. Gentenan, Pak. Heeh. Alon-alon. Ya. Karang ya wong lemu iki nek ngadeg rekoso. Kula mboten kok. Oh ya wis ora ya ora apa-apa. Heeh. Ya. Nya, iki yuk rung tak buka amplope tampani sik. Ya. Aku kok ndak dikira. Napa niku, Pak? Aduh, ora tekan, Pak. Ya mikir dikira. Ya berarti wis udu hakmu. Ya. Ora no. Digubetke gulune ika kuwi terus ditarik. Iya. Nggih. Dadi nampane di 100 mateni sinden siji. Iya. Saking PWKS Magelang. Magelang. Mas sapa kuwi ketua PWKS Magelang iki Mas Ivan sapa? Ivan Sudiro. Ya, nyuwun gerajakan. Diaturake gerajakane Mbak Ayu. Ya. Matur nuwun Mas Ivan Sudiro. Aduh. Wis kacamata mripate cadhok. Apa-apa ditabraki lho. Keserimpet kabel iki lho, Pak. Nggih. Mulane wong ki aja sok dikulunake nganggo kacamata. Lah keng napa? Ayo mripat ki men aja kulino dimanja. Nek kacamatamu tok nggo terus ki men ki saya tambah, tambah. Engko kacane saya ganti. Biasa wae. Aku ki wis ora nggo weruh tulisan ngisor ki wis ora weruh niku tak nggoni kacamata. Iya. Mergane trauma ngono. Kok trauma? Kacamata iki nderok apa-apa marai gedhe. Aku tau nguyuh mlayu dhewe. Mergane barang tak wet apa iki aku ngono. Iya. Dadi kaya ula sawa ae. Ya, ayo gerajakan. Mangga gerajakan, Mbak. Dibawani nganggo gelang alit. Ya. Kelingan aku tata-tata iki, tata-tata iki. Kolan. Ya. Aku barang ya wis ngampet e. Ya ora apa-apa. Lan kidul halas angker kang kali
biangan Ya. aja takut Tanah Indias. kok endas Apa? endiah Oh India, krunguku tanah Indias. tanah India kumeliaring taman Sarinuswan Ya, mangga Gerajakan Banyuwangi dados.
Wis opo. Iki nek ra di-stop aku semelang nek kowe Kang Slupan. Lah berapa to, Pak? Ah wis mulai arep edan barang wis ngene-ngene barang. Lho ngabane lho jeng. Ana sinden joget ki wangune digolek sing lemah gemulai kok barang anu tong ngene-ngene barang wis. Iya. Nek njaluk kembang barang malah cilaka. Iya, nganti ya gembrobyos tenan. Iya mak iya. Manjen yo ayu ki arep awake gedhe nek joget jan wah luar biasa. Beda karo jejere kuwi. Iya. Awake gedhe obahe demaneman ayo. Nek joget meng kaya mentok mlaku kae tak. Ya wis ora apa-apa ya wis mediat. Nah, matur sembah nuwun, Pak. Ya pamundutan meneh iki. Wilujeng dalu Pak Dalang kanthi wilujeng slamet saking Pak Harto nyuwun tamba sayah gelang alit bawa dadi-ati Mbak Ayu. Langsung dicaosi, Tru. Ya. Sing nyekar, lho, manyuwunan Mbak Ayu. Ya. Bawa dadi-ati. Ya. Yo. Pentas neng jaban rangka ya kudu serius kudu sing tenan. Kok karemu Mbak Ayu langsung berdiri ke belakang, ke muka. Ayo langsung. Gegarane wong krami. Heeh. Aku dadi kelingan ana sinden tuwa ngeyel. Ngeyel sinden tuwa piye? Dikon nyuwun langgam setya tuhu. Monggo Bu, wis tak omongi. Pamintaku malah wangsulan wis ngerti. Padake wong bodho. Aku wedi to kalah tuwa. Aku pamintaku wis ngerti. Padake wong bodho. Monggo dados gegarane ya salah tenan. Sapa? Mbok dene sing ngrebab. Asinden kok omben-ombenane AO. Mendem ayo. Ana sinden jaman biyen ana sing udut barang lho, Tru. Ah iya. Nggo nglonggorke swara kuwi udute lintingan kae sutbul. Lonas kanas wijarane sutbul. Jajare nganti kiki. Heeh. Mangga Mbak Ayu. Dandang kula banjet. Niki siasa napa? Ah ya ora apa-apa, dandang kula banjet ya dadi-ati ya dadi kok ora sing penting pelok barang. Nggih. Ya kianira Hah? Ngapa Etin? Kowe ngapa omong ngapa? Rasa tok tutup-tutupi to. Bilang aja kalau kamu cinta. Gayamu kok kowe jamu. Apa sih? Omong kok ora cetha ming. Aku ya dadi kaya melu. Ya. Embo. Dadi ati. Kang para Juni jurit. Gloyuk lek nggugah Pak Tristianto berhasil. Heeh. Sudah ditransfer 2 juta. Oh iya. Mbak Ayu nyekar bajing loncat. Karo Mbak Elisa nyekar apa iki? Sik tak tilakane. Ya. Oh. Mbak Elisa nyekar lho. Mbak Elisa nyekar Mbak Ayu bajing loncat. Oh iya karang yo tulisane cilik-cilik heeh. Engko terus anu Mbak Ika Elisa nyekar Caping Gunung, mau wis diaturake Caping Gunung. Liyane Caping Gunung. Ya wis terserah lah asal capingan. Oh iya wis.
2 niku. Bagi 2. Oh, kula sak yuta. Weh iki nek ra digenahke tekor aku. Lah jenengan wong. Iki lho isi ana tulisane iki lho. Oh, Elisa 500, Wayu 500. Gitu. Pak Bagong 1 juta. Kok Wah, akeh. ayo akeh ya mangsane. Aku kan piro 100. Amah. Lamun bisa Lho pengrawite do protes sing nabuhi pira? Sing nabuhi pira? Ah, nek aku ya mung tak nengke wae. Tabuhi karepmu ora karepmu. sami anulada Do ing ngene cari du enguni cari Edian transferan meneh terus. Walah elok kowe kok masuk terus. Heeh iki dan wah, sudah saya transfer. Mbak Tatin, bu kok nominalnya ora ditulis iki? Oh iya. Kalih bonus. Oh, Tatin entuk bonus. Apa? Nginep di Polsek 2 hari. Apokmu kapan? Ternyata kewan-kewan itu kewan. Aku muni ngono mau mataku disamber kewane. Ora trima. Ya ra. Sasra bau ing maes pati yo mbok ring tune niku sing biasa mawon lho, Pak. ha piye ngopo Ngeten lho ya wedi ta kula. alah ora mung ngono wong kowe nek guyu ya ngono kuwi kok Nggih mboten nggih apik kula. kowe iki nek guyu nek bengi malah jam 1 kae metu saka omah jedul terus au Nika nggugah bojo kula. oh nek ora tangi terus dicathek Aran patih su wanda lapuan wah jias nipun asem tenan kok kang kinalung kang kinelung tripra oh
kaya purune kang den tepi. Pripun Pak ajeng nyawer napa Pak? nuhani trahu tama. ya tibake iki panuwunan dadi ati ya monggo Mbak Ayu ya. Monggo. Hae.
Neno. Mangga, yuk. Hati ya wis diaturake ya rek saka Mbak Ayu iki mau pamundutan sing diliwatake saka mburi kelir ya panjenengane Pak Harto ya Pak Harto nyuwun tombo sayah dadi ati ya ayo dibacutke to ya ngesahke rek ngesahke apa lho ngesahke transferan ki mau. Oh, berarti Elisa. Ya, Elisa diaturi jemeneng, mangga. Neng gandeng pamundutane mau caping gunung saka Pak Tristianto saka Karangdawa Klaten. Ya. Mula iki dijoli. Ya ora apa-apa, Pak Tristianto mesti trima. Ya, Sa. Nggih, kala wingi niku nggih WA kula kan nyuwune niku Sri Uning tapi ngirimnya itu Caping Gunung. Dadi ini diganti Sri Uning mawon nggih, Pak. Heeh, ora apa-apa, Sri Uning ora masalah. Le WA kowe wis ketwinggi Sri Uning, le wayangan lagi saiki. Ya. Ya ora apa-apa ora. Wingi ya ngirimi kok ya, heeh. Mangga Sri Uning diaturake. Ya. Karyane pepundhenku saka Blitar. Ki Sukron Suwanda. Ya. Monggo. Putri Kangsu Listyeng warni Neno Sri Haning Mastika Tuban Neno Putra Kanjeng Sira lawe lelo tak prangkung pacena bebelo wirat moyo tan wurung Sri Uning gundul gugur dadi mustikane Tuban ya nano utuh kok Sri Uning kok esuk awan golek Sri Uning ra ketemu-temu Sri Uning ya mangga Sri Uning mustika Tuban labuh tresna lan sabaya marang Raden Wirata
suwun. Nglunasi ya. Mbak Elisa Sriuning. Heeh. Mustika Tuban saka Pak Tristianto. Ya, pancen bener. Ayo Gentiar iki nek ora tok oyak wektune iki wektune banter banget le mlayu Gong. Balapane. Ayo. Wis meh jam 3 kurang seprapat. Nek nganti kebablasen malah lakone ora kecekel. Engko dilaporke polisi wae lakone terus. Ben ngopo? Ben kecekel. Dilaporke polisi wong lakon kok dilaporke polisi ora. Ajare ora kecekel, dilaporke polisi ciri-cirine piye sik lakon ki mau. Engko cekel polisi wis kapok. Yo dibacutke. Kepareng ngaturke sapa? Iki yo Mbak isih Mbak Tika. Yo iki sing mepet awake dhewe iki. Heeh. Yo Mbak. Idepmu iki ukurane XL. Heeh. Idep kok ukurane XL. Ya mangsaku ket mau tak matke anggere kedhep kok kaya apik banget mak ceplik. Aku nek kena angin ra iso. Heeh. Iki mendet sapu teng omah nika lho tak sambung. Pripun? Mendet sapu sing teng omah sing sok nyapu. Oh, ayo idep kok saka sapu. Ayo. Mbok nang nggon aku pirang-pirang nek ming rambut we. Milih sing kriting aman. Biasa. Ayo. Men ngaturke apa tetembangan kanggo apa jenenge iki nutup suasana gara-gara. Ya Mbak, ngaturke apa? Ya. Ora ngarani Gong. Ora. Ndak bingung kok nek aku ngarani. Aku nek ngarani gending ki angel-angel. Ya. Ingkang gumiak napa ingkang alus? Kang gumiak. Heeh. Sing alus ora. Iya, yaene kok alus-alusan. Sing gumiak ya. Ngaturke apa? Diaturi tembang kangen ke mawon. Diaturi tembang kangen. Ya, tembang kangen. Dibawani, Mbak. Ya, ki piyai saka Bedana. Oh, Ambarawa. Kutha sing paling tuwa ngendi? Mbah Rawa. Mbok wis, Kang. Apa? Ya jajal-jajal terus. Pripun? Mboten napa-napa. Ya dibawani sik. Mangga. Wah jan. Kangenku tanpa upama Lho, kok bawane iki? Engko iki tibane 7 sasi suwene kangen ta? gonku ngetengi. Ngenteni. Ya wis ora masalah. Yuk. Mong sliramu Kang dadi talanging ati wis suwe wis lawas wis suwe nggone ngenteni nunggu. Heeh. Terus lho iki cakepan apa kok ana ngleletong barang. Ngleledong apa kupingmu nek mbok diresiki Kang. Arep tak tanduri. Oh ya wis. Tanduri napa? Kuping kok arep ditanduri. Tanduri mbako. Atene mekrok. Jenengan lak seneng sing mekrok to. Ora cari gara-gara lho Iki wis wancine gara-gara kok cari gara-gara. Kalau wingi sios kalih ibuke niku. Sendi? Anu kondur saking nika tarangan kok. Ah piye?
Bu nyong arak ngoten sias napa mboten? Ora sida. Aku bali bojoku wis lunga edianan. Ki pasange tak tendang. Wo, malah dijiku tatu. Aku ki pasange kok ditendang apa ora ono kronjote. Oh iki pasange itu kowe bekas kok, Truk. Ora ya wong ra mampu kok. Ya wis ra apa-apa. Ana dina kepungkur. Sliramu nate ngandika. Napa? Tak kira nek sliramu nate ngentut ngendika. Aku lino nek niku. Tresna lair terusing. Tresna lahir terusing. Apa iki manjen kon? Tembang kangen. Monggo diaturake ya. Gedruk.
Apa? Ani anggere nggih matur sembah nuwun nggih Pati Kang nggih. Sami-sami. Nggih. Suasana iki anggere gumyak iki sinden melu joget kabeh to. Ah iya. Ayo ya tangane ae. Sing arep mereming tatin. Anggere noleh rono. Ngene iki meneh. Ayo wong jenenge ora kuat kok. Nek pancen sirahe wis ora kuat ki disendekke. Ayo. Ayo wis ben. Wong ki dhewe-dhewe kok ya senengane ora. Sing akondo. Hu ngono sapa? Sing akondo dung jos ngono sapa? Andane wong gerangan kok nembang ki ra ana to. Gareng ki wis tumur 50 munggah. Nembang ya ulur kambang, kutut manggung, sintom parisono. Apa, Pak? Sintom parisono. Sinom parijata. Ah, kuwi mau. Ha kok gegak. Kowe iki ya wis wong gerang. Nembang sing apik iso to? Aku dadak hae gundulmu atos. Ngapunten, Pak. Iki tunggal dene. Hae. Malah kaya dikon. Gereja mencok tanggul angger dujo mesti kaun. Tembok dengan celone muni kapok njaluk meneh. Sapa ngece iki? Sapa sing ngece iki, Mas? Udu aku. Petro ngawur Bagong. Udu ndek, Pak. Udu aku yakin sumpah, Pak. Aku ngabekti karo Bapak. Aku sayang karo Bapak. Aku ora mungkin ngece karo Bapak. Sing sok ngece matane plerak-plerak gareng. Mataku pancen kira. Plerak-plerak wong telu do uncal-uncalan. Gereja mencok tanggul angger dujo mesti kaul. Tembak ning Sopo iki mau? Petro Bagong gareng wong telu. Kandan-kandanane nembang ki sik apik. Enak apa wong urip ning alam donya. Sae dadose dua lolo wis kangelan dipaitu yo la yo mir. Sapa Munimir mau sapa? Munimir mau sapa? Buat. Udu aku ya, Pak. Petro. Sapa? Udu aku. Bagong. Sapa? Udu aku, Pak. Sapa? Semar. Lah wong papat. Modar ora we. Sirah disembah anak bojo dikamplengi. Bagong karo bapakne kok wani man. Semangkean ora. Ayo Reneo. Gigit tugel gulumu. War digigit tugel gulumu ora. Ayo. Damai. Damai. Ah ngono, kene ya jiri. Ora. Senengane. Ra trimo. Antem sisan. Gereja mencok tanggul angger tujuh mesti kaul. Tembak dengan jalan menika jalan. Agene seneng. Wong ngono kok njajal aku tak sing muni gereja mencok tanggul kok gano tembok ting telone karo joget penak banget Pak, asli penak banget. Apa iya? Yo dan prakteknya ya.
Gereja menco tanggul angger duja mesti kaul. Ayo kowe gek goyang. Piye ngono piye? Tembok ting celuneh. Karo joget muni kapok njaluk meneh. Heeh, guys. Ayo. Tembok ting celuneh muni kapok njaluk meneh. Tembok ting celuneh muni kapok njaluk meneh. Penak to? Wah. Semar. Wah. Wah pancen kowe anak sing tenan. Iso gawe bombonge wong tuwa. Iso gawe bungae wong tuwa. Tiba padha-padha. Wah. Konjur dilumake ora. Damar mancung cinopet. Oh, bakong ora. Sing ngolo dibuang. Sing becik digolek. Ayo sowan ning negara Pring Cendani. Urataya kowe. Kuwi nggone sapa ya, Mir? Pring Cendani nggone sapa ya? Kowe nek omong nganggo aturan kowe. Tapuk ya. Pring Gondani. Nah. Ngawur ora. Mangsane iki nek karo anak kudu manut. Bangun miturut. Ayo kualik, Gong, wis. Ayo ndak dukani Ndara. Ndara sapa sebutke? Ndara sapa? Ndara Kresna. Ndara Kresna kok nang Pring Gondani. Tapuk ye Ndara Garunkoso. Wah. Bengi iki Semar wedi tenan karo Bagong. Ayo guys, kono dhisik. Ayo. Ndadak ora ngopo? Kecoes engko. Ya, Trak ya. Ya. Wis tentrem. Ya. Sangu gending apa, Kong? Manut. Sing kepenak wae. Yo. Janeng yaning talaka kati langit mambang pantepasulan upamaneka nuwun marana smobang wangaruna katinetrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanikara saketer kene donganing kong lir wuwu sing pini panca ing Paman Brajamusti swanten meriem Kiai Lindu tuwin Kiai Mendung mungel kaping kawandasa kacena bilih negaring Pringgondani sampun wonten jumenenganipun Alindra enggal. Oh nggih. Kula nderek mangayu bagya lan kula tansah nyengkuyung adekipun Anggir Gatotkaca. Matur nuwun Paman Brajamusti. Namung andadosna ing kawuningan jebul leres ngendikanipun para sepuh ingkang sami nyebataken menawi kanugrahanipun sampun dipun gayuh. Pacoban tertentu badhe cumepak kados ingkang paduka lampahi. Sowan kula ngersanipun ingkang Paman Brajadenta mboten angsal damel krana ingkang Paman ketingal sampun badhe merang kampuh mboten ngakoni adekipun Anggir Gatotkaca wonten negaring Pringgondani. Kakang Mbok malah Kakang Brajadenta nguwuh-uwuh nglepataken dhateng Kakang Mbok Arimbi. Anggenipun badhe inggih menika mulyakaken dhateng putra panjenengan namung nyengsarakaken dhateng sederek braja. Sampun boten kirang-kirang anggen kula ngemutaken parandene sampun wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Dinten sakmangke rayi panjenengan Kakang Brajadenta dados kraman wonten negaring Pringgondani Kakang Mbok.
Bratjamesti wonten dawuh nggih. Kanjeng Ibu Murina penggali. Merga nampa ature Paman Bratjamesti awat-awatono Kanjeng Ibu nyuwun pamit nggih. Putu Prabu Ngamarta wonten dawuh Kanjeng Eyang. Putu Prabu Ndarawati nggih wonten dawuh Kanjeng Eyang wela. Durung nganti 3 kedheping paningal Putu Prabu Pringgondani nggone lenggah dampar keprabaning Pringgondani. Lah kok dadi wis ana pacoban ingkang tumanduk. Ya mung sesa-sesa mbok menawa iki dadi panggasah pangungkaling jiwa. Nalindra anyaring Pringgondani bisa lan orane ngrampungi perkara iki. Wah, Gatot mendelik matane ora gelem ngrampungi perkara. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lerkin sangking risang mawe gandrung ora nyono babar pisan Brojo Dento eman temen ing atase kowe jiwa satriya lah kok kowe nerak sarta nerajeng marang sumpahmu dhewe ora ana gunane nggonmu matur mono ngarepe Arimbi angrep padha nalika sedaning Kakang Arimba tinemune kowe ndilat lawan ide ingkang wis mbok kecohake. Kowe aja mbebeta karo bayi wingi sore ayu yen pancen kowe ora trima Gatotkaca dadi ratu mungsuhe Arimbi dudu sapa-sapa. Tobat kebangetan kowe Brojo Dento. Kebangetan kowe nutangi marang kamurkane Arimbi. Ayo, legane atiku tak ajangi jembar kowe cah bagus. Woi. Putra Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Kakang Mbok aku ngaturake sembah pangabekti iki kunjuk ora sandang ngaturake sembah karo aku sembahmu mengko ambu abang-abang lambe sembahmu ora lahir batin kowe Brojo Dento apa dikira aku ora ngerti marang gedhoamu apa dikira aku ora ngerti marang lorakmu cetha Brojo mesti nggo matur kalawan aku yen to kowe bakal njudak lenggahe anakku si Gatotkaca. Aja mbeda karo bayi wingi sore. Ayo nek pancen kowe ora trima mbakyumu wae sirnakno. Kakang Mbok. Sayektine apa iki tak tindakake iki mung kepengin jejegake barang sing bingkok. Kakang Mbok ora wenang tumraping negara ing Pringgondani. Kula sampeyan aja pisan-pisan njenengake Gatotkaca. Sing kudu dadi ratu ning Pringgondani iki Brojo Dento. Kena kowe dadi ratu. Kena lungguh ana dampar kencana negara ing Pringgondani. Nanging langka ana dhisik batange Arimbi. Kowe ngejak apa Kakang Mbok? Iki merganing patimu. Wah. Ayo.
Gatotkaca wonten timbalan. Lah kok dadi kowe malah meger-meger ning kene? Iye. Kula bingung, Po. Kados pundi ngegelah kula tindakaken. Menika Kanjeng Ibu kaliyan Kanjeng Paman. Kulup. Apa sira kulup supe? Lali kelawan pangandikaning wakmu ing Darawati. Ngenggonana tembung sama beda dana denda, lire aja mbau kapine. Pancen kala mangsa dadi ratu iki kudu dipentokke karo lelakon ingkang padha-padha abote. Nanging kudu eling. Sing salah tetep kudu salah, sing bener kudu tetep belani, nggih. Kata Dian Gatotkaca tinon mapakarka suta tekapira Kresna ing Paman kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk Paman ya tak tampa Gatotkaca ora ketang rada sesak rasaku nggonku nampa sembahmu merga saka pokal gawemu ingkang dadi ratu ning Projeng Pringgondani ora luput saka panggula wentahing bapakmu ingkang kepengin ngembet negara ing Pringgondani sarta mblengket Projeng Pringgondani dadi siji marang Projeng Amarta. Paman boten wonten raos sing kados mekaten malah kula ngertos piyambak bilih Kanjeng Rama Kyai Jodipati boten tumut-tumut perkawis anggenipun Gatotkaca lenggah dampar ing Pringgondani. Menawi Paman badhe kepareng lenggah dampar ing Pringgondani, monggo Paman kula caosaken tangan kula kekalih. Estunipun kula boten kepengin dados nalindra awit namung boten kepengin damel kagol kogelan manahipun Kanjeng Ibu. Tumunten kula kajumenengaken wonten ing negari Pringgondani. Upami Paman samangke kepengin dados nalindra wonten ing praja Pringgondani, kula piyambak ing beda badhe ambiya warakaken bilih Gatotkaca lengser keprabon paduka Paman ing kedah lenggah dampar. Piye? Piye? Kowe muni piye? Negari Pringgondani kula caosaken dhateng Paman Brajadenda. Woh, ladala. Jebul luput kabeh sing tak angen-angen Gatotkaca. Negara Pringgondani bakal duwe ratu nanging tinemune jebul kowe ratu sing jireh getih wedi mati. Kowe ratu sing ora duwe tanggung jawab, negaramu eneng keraman wujute Brajadenda. Iki pamanmu dhewe. Ning nyatane kowe ora mentala. Kowe ora mentala nyernake sarta ngisas angkara sarta kraman ingkang mapan ing Projeng Pringgondani. Coba aku tak takon kaya ngono kuwi ratu sing kepiye? Yen ratune wae ora iso ngrampungi perkara, ndaiba kaya ngapa kananing para kawula. Gatotkaca, yen pancen kowe sago dadi ratu aja nyawang sapa-sapa sing dadi kraman. Kuwi wajib mbok singkirake. Paman Brajadenda, yen pancen Paman wis ora kena dikandhani nyuwun pangapura, yen to aku kudu ngrangket Paman Brajadenda tak ajokake nang pradata adil. Napa paukuman merga Paman wis gawe geger negara ing Pringgondani. Bagus. Kaya ngono kuwi sing tak karepake. Ayo sirnakno pamanmu. Kowe bakal langgeng sarta tentrem nggone lungguh dampar keprabon ing Pringgondani, Ger.
Ayo Le. Sewu nggih. Paripaksa kula ingkang nengahi perkawis menika. Nengahi sing kepiye? Menawi dipun taker kula mboten badhe ngilani dhateng kasektenipun Anggir Gatotkaca. Namung kula nuwun sewu. Panjenengan mboten badhe saged ngungkuli kadidayanipun ingkang Paman Brajadanta. Lire kepiye? Menawi kula cariosaken panjang sanget cariyosipun menapa dipun ilani kula tak manjing anggan astanipun Raden Gatotkaca ingkang sisih tengen mangke menawi wonten kalodhangan kula aturi ngeprukaken wonten mestakanipun ingkang Paman Brajadanta ya Paman Braja mesti kagih manjinga. Apa mbok anggap yen to kowe iso nyikep sirahku kowe bakal menang. Ayo Gatotkaca wateken aji jaya kawijayanmu matna sastra jendramu kowe iso gawe patine pamanmu. Wah pancen pantes lenggah dampar praboning pringgondani rasah kagian gunung tanpa guna ora sirna margalayu aja tundang Gatotkaca. Aman. Serem-serem Tiwangkara kinggen ler manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucem rasnya maratani oh oh Paman mboten kinten babar pisan bilih Paman Braja mesti negakaken dhateng Kang Putra. Paman Brajadanta lan Paman Braja mesti seda sampyuh. Paman kula mboten saged gesang
kula mboten saged nglampahi menawi kula kedah mukti ancik-ancik dhateng kunarepanipun pepundhen Paman Brajamusti. Kula nderek panjenengan Paman. Anakku nggih Gatotkaca. Aja kaget, pancen iki wis pinesti kudu ngene lakone. Lan kowe tak kandhani. Aku karo pamanmu Brajadenda kuwi dudu putra Prabu Trembuku. Mung dumadi saka aji-ajining Prabu Trembuku ingkang nalika semana diparingi dening Prabu Pandhu. Aran Aji Brajadenda lan Brajamusti. Kacarita aji mau kudu bali marang turuning Prabu Pandhu. Dina iki wahyaning mangsa kala wis nekani. Pun paman ora bakal mentala ninggal sira kulup nanging dadi kekuwataning lair kang aran Aji Brajadenda lan Brajamusti. Ingkang tansah ngampingi lenggahe anakku Gatotkaca. Gatotkaca anakku cah bagus. Aja mbok kira pamanmu mentala dadi kraman projeng Pringgondani. Apa ingkang ndak lakoni mau sayekti mung kepengin nyoba kekuwataning Ratu Pringgondani. Dinemune pancen wis pantes kowe dadi Nalindra dadi pengayomaning para kawula. Atiku bombong le Gatotkaca. Negaraku wis ana ingkang ngesuwi. Prajane wong tuaku, tinggalane wong tuaku wis ana ingkang dadi Nalindra. Muga-muga anjayeng bawana pun paman manjing anggamu ya kulup ya. Pun paman manjing anggamu nggih.